Bismillahirrahmanirrahim. In hadza illa khuluqul awwalina wa ma nahnu bimu'adzabina fakadzdzabuhu fa ahlaknahum. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. In hadza ay ma hadza. Ora ana te perkara sing kowe medek-medekno utawa sing gawe peringatan sira ay ma hadza. Allah iki tegese perkara khawaf tanah. Kang ngekei peringatan panjenengan nak ing kita biiklan ma ora ana iku illa khuluqul awwalin kecuali perilaku atau adate wong dhisik-dhisik. Sebagian qiraah illa khulqul awwalin ai ikhtilaquhum tegese gawe-gaweane para nabi wa kifhum lan kedustaane para nabi. Jare tiyang kafiru semua kebohongan para nabi. Wa fi qiraatin bi dhammil kha wal lam khuluqul awwalin ai ma hadza. Tegese ora ana apa iki Allah di perkara nahnu kang utahe kita ali ngatasé ladi. Min an la ba'sa saking yen ora ana ba'ats iku maujud ora ana tangi sangka kubur iku maujud illa khuluqul awwalin kecuali iku dadi watake para nabi-nabi dhisik utawa para fahame wong dhisik tabiatuhum tegese dadi watake wong akeh wa adatuhum lan adate wong akeh wa manahnu lan ora ana te kita hum adzabina lan wong sing bakal disiksa fakadzabu mongko ngorono sapa kaum adhu ing nabi bil adzabi lan anane siksa fa ahlakna mongko ngrusak ingsun hum ing kaum ad fi dunya ing dalem dunya birrihi lan angin. Inna fi dzalika la ayatan ma kana aktsaruhum mu'minina wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sami sedan termanane. Kadzabat gorohna sapa samudu kaum samud al mursalina ing pira-pira wong sing den utus isqala lahum akhuhum sholihun ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atiiun wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Atutrakuna niki dawuh Nabi Saleh, atutrakuna ana ta ora napa nggih? Atutrakuna ana ta den barno sira kabeh, ora den hisab sira kabeh. Fima ing dalam perkara haguna kang ing dalam kene minal khairi sanging kaapian aminina haling rasa sentosa kabeh, nyaman kabeh. Fi jannatin ing dalam pira-pira perkebunan wa uyunan pira-pira mata air wa zuru'an lan pira-pira tanduran wa nakhlin lan kurma. Taluha kang utawi napa pelepai utai kuncupe nakhel iku hadimun iku alus latifun tegese alus layinun tur nggih sami manane alus watan khituna lan natah sira utawa mengukir sira minal jibali sing pro-pro gunung mbok ukir buyutan hale dadi pro-pro omah tapi kena SD omah farihina hale wong sing sombong kabeh batirina tegese angkuh kabeh fikiratin farihin hadikina tegese pinter kabeh mesti nak gawe ku apik kabeh fataku mongko wedi sira kabeh Allah ing Allah wa atiun ana ato sira kabeh ning ingsun fima ing dalam perkara amar tukang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma wala tutiulan aja nurut sira kabeh amrul musrifina ing perintahe wong sing nglakoni berlebihan alladzina rupane wong akeh yusiduna kang rusak sapa ladina fil ardi ing dalam bumi maknane ngrusak bumi bil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat wala yuslihuna lan orang nglakoni perbaikan sapa ngakeh bitaatilas lan nglakoni taat ning Allah. Kalau padha jawab sapa kaum Samud innama anta mesti te sira menawa saharin saking tengah sange wong sing disihir kabeh. Alladzina rupane wong akeh saharu kang padha nyihir sapa ladina kafiran wong akeh. Hatta khulaba singgo ngalahno sapa Nabi Saleh ala aklihi mengatasi akale wong akeh. Ma anta ora ana te sira aidon iku ila basarun kecuali manusa misluna kang persis seperti kita fa'ti bi ayatin. Mongko nek ana sira biatin kelan ayat ing kuntalamun ana sira subhanahu wa minasodikina ngasih sing bener kabeh firi salatika ing dalem kowe kautus sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu hadhihi naqatul laha syirbun. Hadhihi utawi iki ku naqatun iku unta. Laha kang iku tetep keduwe unta atau berhak keduwe naqah syirbun uti bagian ngombe nasibun tekse bagian minal ma'i sanging banyu. Walakum lan berhak kedhe sira kabeh sirbu yaumin utahi jatah ngombe maklumen kang wis ditentokno. Wala tamassuha lan aja nyekel sira ha ing nakoh bisuken lan elek fa khudaku mongko ngalap ing sira kabeh apa adzabun siksa adzabu yaumin apa siksane dina adimin kang gedhe. Maknane adimin gedhe iku mergo bi idzamil adzabi sebab gedene siksa. Fa aqaruha mongko padha nyembelih sapa kaum Nabi Saleh ha ing nakoh aqaruha tegese nyembelih hak nako sapa ba'dum sebagiane kaum Samud biridhum kelan persetujuane kaum Samud. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum Samud nadimina haliketun kabeh ala kriya ing atase nyembelih nako. Fa akhudhahumul adzab mongko ngalap ing kaum Samud apa adzab siksa al maudu kang den janjekno apa bi adzab.
fahuliku tafahalaku mongko padha rusak sapa kaum Samud. Inna fi dzalika laayah wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Terus niki kula terangno kaum Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Qura Saleh. Napa Qura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mbok niki rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niki rungokno tenan nggih. Barokahe seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungokno tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwalik. Saniki keyakinane tiang-tiang nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwalik mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rungono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rungono tenan. Sebab niku ulama niku nyendi kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru, afalam napa yasir. Niki rumono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi baru kayak tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kata sing terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Nggih tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng napa keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Keluyuran. Nek kita kai kesempatan keluyuran paham ya. Mau nek dhuwit ya keluyuran. Ben iso itibar. Tapi aja katut tok Kalimantan paham ya. Soale keluyuran ngono ae ora sak katut. Jadi keluyuran ngono. Dadi awalam yasiru iku penting. Afalam yasiru nggih napa? Kula niku sederenge nate teng Mekah kula riyen niku pun keluyuran secara ilmu.
Sampai kula nu maca kitab sing nerangno geografis. Ini ku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget. Nabi Muhammad diketahui kenabiane yo baru kaya wong keluyuran. Cara ora ana wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kaya wong keluyur. Abu Thalib iku senengane keluyuran, iki pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki nggih gamolongane Palestina, Yordan niku Syam rene dari napa? Syam. Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu Bakhira, ana sing maca Bukhaira kani satu napa? Bakhira. Saat ini dikerangkeng. Teng mriku Rahibu Bakhira ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib ngajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umure 9 tahun, kila 12 tahun. Supaya ulama dhisik ku senengane kila, angger gak kila iku perkarane ora ono akte. Mulane kula nate debat mbek tiyang Wahabi, sakniki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh, dihitung. Sani kan saged toh ngangge hisab sani kan saged banget, ora timo saged banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal 12 itu bersamaan dengan hari apa? Mubalagh wis ra mikir, wis badhe mulutan, ora tau mikir. Nah kula jawabane gamblang, saya ini ulama. Maksudnya Pak gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rola. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Paham nggih maksudnya? Lah rumah samu ning berjanji apa ana kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih mboten. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyo ahli ge. Ibnu Abbas nak darani umure Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ora ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar mulut. Pantes lah dielokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi ku namung sugeng 66 hari. Berarti besar Suro Sapar mulut. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan rolas kalong 3 kan melok 9. Neng kelahirannya melok 9. Tapi neng kapundute mau ngicipi 3. Paham nggih? Lah anak mungkasir gak diitung berarti ngarep gak diitung, guri gak diitung. Berarti kenake mau swida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mau mikir. Lho ndak saiki misale sakniki kan jam 9. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Udah mikir ya Mas. Oh aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane iku. Mulane aku mek wong zuhud itu rapati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kenek. Wis kelakuane wong zuhud ngono iku. Saiki 9 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 9 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti dene. Mergo ngitungnya dene mesti 9, 10, 11 ora. Aku wis ero. Kelakuane wong kene iki ero. Mau pertama muni papat dene. Wah aku ero kelakuane. Ayo kudu tobat kene. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau swida. Paham sih?
Kowe nak ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kok udah bojone, mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00, 11, 10, 11. Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Biar ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa napa dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran. Asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun samsiyah, qamar dadi taun qamariyah. Asy-syamsu wal qamaru lan kula nu nangis tenan. Suwi tok ruyah wae hadise Nabi ruyah, suwi tok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ruyah diterangno hadis. Lha wong kok ngedu Kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah mangsamu Kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Nah, gua kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Sekadis. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran ya ana Qur'ane, ru'yah ilmune Kanjeng Nabi ya ana Qur'an. Mulane teng dibak teng bar janji niku diterangno wakila. Perkarane ana sekian Lah nek ana wong ngitung misale tanggal 12 iku ora Senin misale. Tetep ya mau gara-gara Komariah ku tanggal 1-ne beda-beda ya karek kowe lagi tanggal 1. Mung tanggal 1 iso selisih 2 dina, iso selisih 3 dina. Lah ngono kok ora roh. Akhire tiyang mau mikir, iya Pak Bae. Lah iya, kowe iku sing mbok delok delala versi sing darani Senin pas gak tanggal 12. Lah iku gara-gara kowe ora ulama, dadi kilane kurang akeh. Aku iku ulama, roh kilake. Lah mulane ciri utama ulama roh khilaf akeh. Dadi sekian kemungkinan fi malam yujad fihi nasun sharihun dalam hal sing gak ono nas sorry. Kalau nggak ada nasori kemungkinan itu banyak sekali. Saya kita takoi misalnya, Kanjeng Nabi moro Madinah itu tanggal berapa? Saya itu jadi tulus Masehi. Lahirnya Nabi 500 sih, 507 pinten. Ngono terus kabudute iku melok tahun pinten. Hijrah itu pinten 610 pinten nggih. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas nggih. 610-an nggih. Napa bik saya 610 bik sapa? Bik saya gak dos. Bik saya 610. Berarti nak bik saya 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misalnya. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi te Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Ora tau mikir ta Mas. Ora tau mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kulon pohone melok kok kulon, nggak ngiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Abu Hurairah tahu betul ini Nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing tengene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqala hi madunahu. Berarti jelas ini Nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bukhara bantah terus. Semua alamat Nabi itu ada kecuali satu. Ini anaknya jenengan. Lalu takok malih. Niki sinten? Ya niki anak kula. Susu mangkel sinten Bukhara. Kok anaknya jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bukhara. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya terus diwambung. Barokah ngluyur. Terus
Ora Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jan terpelajar barokah gosip Nabi akhir. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tengene Arikha, Ilya, tengene sakniki dari Israel Arikha Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar wis ceritane. Ya ora apa-apa iku hake, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham. Ya wis iku. Qur'ane koke awalam yasiru afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Wae wong saleh kudu mlaku-mlaku ben fayang duru nak gak yasiru ya ora iso fayang duru. Lokam mlaku ben ana nadzure, ana mikire.